Wong wedok gelang akeh tujuane apa men pamer tok to. Mlaku sak mlaku lembeane digawak-dawake ning krimping krimping krimping. Salat wae leh ngangkat tangan ya Allahu Akbar. Sampeyan berlebihan ngono ku marake diancam rampok, dikiting copet, ya, penampilanmu berlebihan. Tapi ini penampilan sederhana, rampok ndi sing ngancam, copet ndi sing ngiting. Mulane gelang isi jiwae. Syukur sampean betah isin, cukup gelang karet. Kuwi malah praktis to. Mosak wayah-wayah rambutmu modal madul kena nggo tali. Mosak wayah-wayah bojomu kok nesu ngamuk karo jedhet raine. Mulane sebutane beda-beda mboten padha. Nek wong alim, wong apik iku disebut sedo. Tegese siksane wis bakdo sedo. Iku artine siksane wis bakdo, karek nikmate, karek enake. Kaya aku barengan iki sok ben sedo arane. Sedo. Ale wong biasa yo mati ngono ae. Mergo apa? Nikmate ganti. Anek wong rada elek diarani mate. Soale apa? Nikmate wis entek. Tukang mendem, tukang kopi, ra gelem rukun karo tangga, ra gelem salat, Ramadan gak gelem poso, ku diarani bongko. Mergo ape diobong non neraka. Sampeyan golek kiai sak Indonesia iso nerangno ngene iki rang arah petuk. Jenengan niku aneh. Karo bojone ora basa. Karo bakul bakso malah boso. Karo bojone pak, ayo madiang. Karo bakul bakso pak kulo tumbas. Pertanyaan kulo, karo bojone ora boso, kok karo bakul bakso boso? Pertanyaan kulo, jenengan diwenehi nopo karo bakul bakso? Pentol. Apa pentole bojomu kurang gede? Mula jodoh nyanyian mung krana pilkada presiden ada dunia-unia ini cahaya diantan nanti Gusdur ke apa, Mega ke apa, SBY meneh ke apa, Jokowi meneh ke apa, aku ya genteng takut lah ke apa orang gue RTW Rapayu Imam Negoro ini udah gampang Imam sholat lu saya wis diancam makmum lu saya imam maca surat gedawan dititeni lho pak Imamnya sama Pak Yai jelek iki surate tuh-tuh. Dengkul ngentek ndredeg ra ruko-ruko. Nggih, Bu. Malah nggih, Pak. Wedo, nampani duit blonjo teko wong lanang gelem muni matur suwun, Pak. Iku ganjarane padha karo maca Quran sampai khatam. Terima matur suwun pak tapi yang ngele amit amit gitu gak? Mbak no sak matur suwun pak ngono abote amit amit nyatanya aku ratau kurungu ada yang wedok model ngutin aku ratau kurungu masih ngakeh ya nampani duit belanja ya engkau mau iki kaya raro sembarang yang entek bumbu jangan entek apa nyambel lo baik garing beras yang nempur belanja ini rambut jaji mangan lagi anak mah sing akeh ya ngono kok. Jenengan nang dalem Bu nggih. Sing kakung rawuh terus jenengan sambut assalamualaikum. Jenengan jak salaman. Salaman karo